mboten Gus Lurah nika sampai Sing manis bakule apa? Apa wis? Mergo perintah langsung tekan Superman. Pun pasti sampean aja di mall. Jaluk mau apa? Ojo utang halah kok utang sih. Mari lagi ning pasar aku ketepaan ketemu. Aduh. Mari lagi ning pasar aku ketepaan ketemu Cak Sari, Cak. Pak. Dole ana sing. Mana kok balik nek sing kari dah. Pilih. Sapa tiba emang sing matok Cak? Hah? Barang cangkemmu? Serak lu. Kok barang cangkemmu sih? Maju apa? Kok iya maju. Masa kene. Ya pelan. Cik. Langsung dah. Kulo tinggal narik bakar yen nggih. Masih ya tak kepi. Ancene jodoh. Ya aja ngono Di. Wong ya jare padheku. Mak iki cek aku le kok adek. Iya, Mak. Masih aku ya ngomong. Telepon pasti. Kok malah ikut tantik bujang itu. Lah iki sing diomong lho elek-elek tok sing jari tukang Tak kali ya. Mbok menawi bantu sak Mbok menawi kula bantu. Mbok menawi kula saged bantu nggih. Kula saged ipun bantu. Menawi ndamel pistol ngoten niku. Nggih ndamel pistol. Nggih ndamel. Nggih damel. Mari ya. Tak kali ya. Tiga lho. Londo. Koyo ya Allah. Rame-rame wong-wong arek gak trimo patoke. Enak sih. Ya Allah. Wis yo, aku basien aku gelem Samikan potonganmu kok yuni ublek kok tau disir karo Ya wis ya, mari iki nek boto apa-apa. no wulan ngarepku anakku kados aduh wulan ngarep anakku kados Katar ya diulangi. Wonten perkawis nopo? Ngene lho, Len. Sepirang tahun pajakmu, tambahmu itu gak bayar pajak. Kok ngono sendiri? Dadi duwe Superman. Pajak iku bayaran. Tambah opo? Pajak. Pajak nggih pajak. Pajak. Dikongkon bangsa liyane mangan bangsane dhewe. enak ya Mi saiki warung ya Ayo, wis mau aku. Dokon. Yo. Uyu. Bayarnya mana yo, Mi? Ya kan kita. Tuh, cukun. Cukun.
sing sijak ngono ae.